niki nek ngomong biasane bojleng iblis laknat mlakune jelek-jelegan. Banda-bandaku dewek, dunya-dunyaku dewek, amal-amalku dewek. Kuwi omongane sinten? Buta. Padha menungsa, angger menungsa ana pengajian dijaluke urunan gawe rames orang gelem. Dhisik dijaluki nggo mbayar son ora gelem. Pak, ana sing gelem tapi ning ati grundel, banda-bandane dhewek kok, dunya-dunyane dhewek kok. Nggo melu bayar teratak, berarti esi ketempelan watek buta. Ndi butane, Pak? Dene malah ngecungi nyong. Wong wadon pancen lucu-lucu, ana sing kering, ana sing lembu ya jenderan anyong. Gamis kudung larang ya dituku, ana infak metune 2.000. Ya kae wonge ngajining kana ning kene ta lah kabu ning kene wonge nyah nyoh kabeh, eman kabeh. Amin Allahumma